Mbelani kaya ngene kok adine dunak-unake meneng wae. Sing tau nake Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan ki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunake Baladewane nesu. Aku dunake wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun. Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinum Prabu Darawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora naunake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang, wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene, Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong mbangane sampean. Ngono, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Pengestu kapan-kapan dijual piye? Alah, pengestu ora basane ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus ah iya. Petro Kodarajo, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Kodarajo sapraptamu. Mengetunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Kodarajo Petro. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak marono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petruk Bagong Kodarajo, Petruk Bagong Kodarajo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Muni nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apuran to ambek bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatur sapa duku Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula punika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras.
ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan penawange niku kosong mripate niku kaya ora nyawang apa-apa pendak dina mbrebes luwe metu mawon kula kinten nek bapak niku nangis mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar caosi unjukan kali ibu ora diunjuk kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu gareng kula kali Bagong kula matur karo bapak Pak eneng apa nek bapak ki menggalih anak-anak bapak ki menggalih apa nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh tur bapak ki wis tuwa sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan nalika aku isih cilik aku isih bayi mbiyen mbok dulang mbok tetah supaya iso mlaku supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti ngoten niku terus bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok terus ngendika ngenten iki blegegek ugek sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun ya Petro ora apa-apa monggo mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan nek kula ora nirokke suarane bapak apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak iya upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes niku wis biasa iya pun pundi mawon pun wonten riku niku iya Petro nggih iya sak banjure piye lah bapak ngendika ngenten iki Truk aku jane gagas karo kahananku aku ki wis tuwa Truk ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen ora mung Karang Kadempel tak wawas negara Ngamarta ki kanane beda kalawan mbiyen Ngamarta sing mbiyen dadi negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem sayuk rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan koncatan moral tegese krisis moral buktine neng kono-kono akeh regejegan neng kene-kene akeh padha bentak sirah neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele wekasan mentala karo sedulure mentala karo tangga teparone mentala karo sanak kadange lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae negara Ngamarta ora bakal kuncara ning bakal remuk bubuk dadi rempon mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta mula aku niat bakal mbangun kayangan aku lho kaget Gareng yo kaget, Bagong yo kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong. Kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis ndisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan iki kebak kanikmatan kayangan iki kebak katentreman kayangan iki kebak kabungan ora ana rasa rejegan ora ana rasa padha memungsuhan ora ana wong sikut-sikutan ora ana wong plirik-plirikan
ning kono ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta ki mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene to. Kowe tak kongkon Suwana apa Punden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel? Truk. Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsasanipun Sumrabu Darma menika ingkang sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar supados samboyo dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar kuwi melu-melu kowe gong ngerangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sak gedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Kok? Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Bon niki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Ngoten. Niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangasama Petruk nun Pandhawa kuwi ora mingaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak karen karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gati saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk poin Gong. Wah lumayan iki. Petro aja ming Jodipati Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Omongane bapak aku bara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sampeyan dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Ajake iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng ae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Ya Petruk yen to pancen mengkono.
Aku bakal budal marang Karangga Dempel Petro. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petro, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petro. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petro, lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petro, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petro, ngendi ingkang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karangga Dempel? Oh. Ngoten to. Iya Petro. Gong. Proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep-arep pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngaten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki omen-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Mutiar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to? Satu. Terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika
panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada niku badhe apes jurite, apes jayane, wangsa ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana nek raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya ya. Nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kene ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Ha angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ngaten. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngaten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan boten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Papok nglawan. Aja nganti ketrusupan telih Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh apik ta, Tru. Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggawe. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah Pandhawa kapitunan Sinuwun. Panusmaning jajalan atus kertaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo ngandera kowe iki senengane gawe masalah apa pinaes ngene iki piye aku mung ngomong kok nek ana sing nesu ya tandang ngono aku jenenge kurang tanggung jawab ngono wis gawe wangsuli Petro kantong bolo kowe tibali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan nggih wonten dawuh Sinuwun wonten dawuh kowe ngerti ora Kyai Prabu Kresna kuwi sapa Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape ngrewete kaya betet semono kuwi Tegalan. Drewika grojokan ucape entah-entah yen batur gedipal 17. Wong elek nyolong mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa darani dunungke. Dudi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa ndak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan ki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa adine dunekke Baladewane nesu aku dunekke wong kere wong gedibal wong tuwa dadak didunungke kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang
Kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dinake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Werdewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinun Prabu Ndrawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora naunake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndrawati wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi malan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok dadi dunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang, wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene, Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong mbangane sampean. Ngono, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping tetra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan kok. Aja ngono kuwi le. Kok kandhane nek ya iki Gus ngawur. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur baur. Ora bakal bali. Lho, ya ngono kae wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek kalau mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, meng nganggo sarung, meng nganggo kathok suwek.
sampean nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampean tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampean sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampean duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusti. Aku ora trimo. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang-mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal itu liter. Wong bapakmu ki wong erek nyolok pripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora apa. Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedibal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakmu. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam padang ki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok. Kuwo. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundam. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang ngendi? Papane moneter Kadek Dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian lah. Saedan lah. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Kadek Dayan. Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jinun. Ayo, metu jaba Petro. Anu sare cakaran kertane bau negara. Sing tantangan Bagong kok sing gelut Petro. Nek pancen wis disek lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petro, Tru nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten iku mulane iki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa kali kula kalih Petro. Iya Bagong nggih. Ya terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandil. Gandeng Petro wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakane Kresna, Petro kakane Bagong. Pripun nek saniki digawe kakang mungsa kakang, adi mungsa adi. Kok komanen kowe. Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu pun dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok?
Anak kono wani. Nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petra, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedane apamu? Wah, Bagong ya cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten dan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? nyilih pustaka Jamus Klimasada to? Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Kowe kok nganggo cakra barang. Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok werane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Ndek. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Daidan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya wae sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor wae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak gasmu kowe. Ben arepmu ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu wong jaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petra nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit Sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih. Kula tak nututi Petra nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Bu. Nesu.
Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndorono kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong satu, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang Tengkraton iku wonten ing Mengdak maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Iya. Wis ya iki kok iki. Mbak Yu kula. Jenenge Naminipun menika anu sinten sapa Yu? aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoroku ndorono nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorono kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Iki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nggih nggih, karang kula niku Petro ki nek nesu wonten nikae. Iya. Bingung andian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya, mesti wani. Iya. Nggih. Apa nggih? Iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Monggo kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasengan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Menangi tenan nek Petro niku. Ora jan iku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Waya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah iten njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, Aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. walah. Branduwi. Alah ru ngomong iki mau. Wedan kulit-kulit banget ya. Kulit banget. Dara Sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. waduh semayane. Suwen. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom ya lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Oh, teng ndedit 200 ora. Dadah iki lho. Ana asline. Lho, disuwun ampun. Ah, iki ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi kinasih ngamartawi aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kali aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh iki ngestaken jam. Kae Werkudara apa member kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula maringa dawuh kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati.
putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Gong ayo mulih le ya iki kandhane ya do mulih kok bos iki to ayo bali ning Karang Kadempel maksudnya aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantangan wah ning dalan padu lho jejer iki padu mlaku jejer iki padu rame banget oh sampean ora gelem bali ora dakal bali lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean temu iki bapane moneter kateten ayo kowe apa aku sing tekaning pati bladak aku mlaku ngulon dhek mlaku ngetan terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Ah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi oh lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane dikongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arep bayi ning kae dedaya nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar iki mati iki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitungi mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersane Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, rasa wedi mati. Matimu nista. Utama.
Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai bae to. Mati kok santai. Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplung ke neraka. Wis. Iki piye to omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene, heeh. Kowe ora wani to karo Ndarantasena, Ndarakarkaca, Ndarantarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Kan dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Terus tekan rika pun nonton Sinuhun Ndarawati. Sinuhun Ndarawati ngersake pustaka Jamus Lima Sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme dhuwur niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya sakniku ke wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuhun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus Lima Sada niku ming dipendhem kalih Sinuhun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sinuhun Mandura nesu. Iblis ranah Hanuman jajaran sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Japurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong saking wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terbangun kayangan iki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuhun Mandura ora. Nek Sinuhun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja suwi-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapetu-petu kok bener kowe bangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok ngarahke Petruk. Serada penak weteng Petruk. Benar, wes Maria, untuk banter orang ora, aja untuk biayi ya, 20 untuk biayi lah. Wes rada penak, wes penak iki piye? Sikat to piye? Kusike wes. Iku wis rampung rembuke kok sikat ora. Nyikat juping kono. Padake ora. Truk nun, aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet.
Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku, terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula, iya. Ajeng nyekel kowe. Sauraran mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit sebenarnya. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumut iki didaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Sik terus tak nampani spret. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lak mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos ya. Napa, Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan apa kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambene lah. Ayo terus semangat 45. Galuh kae genderane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sanjuane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe arep gawe cintrakamu Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumajung bantu arep kowe. Ya ngono ya, Kak. Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Ndara Gatotkaca, iya nggih, Truk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya nggih, Truk. Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kepian gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepunden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Truk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bonto, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa kecandak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk. Cakepan tadi mak teratap hatiku
Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Banget. Hakakane Ndara Garukaca ya oleh rampuh piye? Kae putune rajane Mula, dewane Mula. Udan. Kowe wani Ndara Antarja, Ndara Antarja merem ngampet-ambekan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah cilaka iki terus. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nemelang iki ula sendok. Kok iso? Ula sendok iki go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Garukaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen winang bebarengan. Karung teka-teka ya terus dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Kowe? Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku terus kowe nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih? Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nang, Petruk nendi? Oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Tru.